Aslak doyo-doyo prapta satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu malah to candhet. Wah, yo kayak budal. Mangke rumiyin Rama Kyai. Nawung badhe caos atur apa? Mumpung menika dereng kelajeng kalampah. Kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mrikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu wong luput aja mbok ayomi. Aja mbok dumbani. Mboten wateges kula badhe ndumbani pun Abimanyu. Nanging babakan ijalipun pustaka jamus Kalimasada menika jebul udaraning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat inggih. Namung kasunyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna. Menika sanes Wa Ndrawati. Kresna kakangku to anggep palsu. Utawa salah kedaden kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Menika jebul panjalmaning mengsah. Banjur sapa sing dadi Kresna mau inggih? Kula sampun nekseni piyambak nanging nuwun sewu. Ingkang memba warna Wa Kresna menika jebul Eyang Durna. Wah, ora percaya. Wah, mengriyen Kanjeng Rama mengriyen. Mengriyen. Oh. Ingkang memba warna menika Simbah Durna. Wah, ora mungkin. Estu menika Kanjeng Rama ora mungkin. Wah, Gatotkaca aja gawe-gawe. Kowe aja gawe-gawe tiba tungkak dhewe Gatotkaca. Sabar, Pak, sabar. Kipreh. Wah, Antasena arep melu-melu. Ajar sisan. Iya ning ya mengko dhisik to. Sabar. Wong kok grusah-grusu iki lho. Kakang Gatot kae iki bener. Mula banjur takon ngendhek karo bapak ki merga sing iso mbukak wadi iki mengaku. Buka wadi piye? Mbukak wadi iki lelakon iki lho. Ya sejatine Wa Kresna kae mau Durna. Wah, ora wah-wah. Arep ngopo? Sabar, saiki aku tak takon, ngendi ana Kresna kok waton dakwa Abimanyu dituduh maling. Aku rak ya dadi cubriya to. Nah, mula aku naliti perkara iki, kepeksa aku mau wani karo Pak De Kresna, tak polo, tak ajar terus badar Durna. Ngawur. Wah, yen pancen ngono aku perlu bukti. Oh lah. Nek perlu bukti Kang, Kakang Antarjok gawanen rene Kang, tersangkane gawanen rene. Wis prisa to, nek iki Simbah Durna sing dadi Wa Kresna mau. Wah, Durna bapakku.
Sandangamu nganti rontang-ranting. Ayo Werkudara. Aku diajar dipolo karo anak-anakmu. Aku tulungono ya, Ger. Aku ayomono ya, Ger. Ayo, wis kono. Saiki njaluk pitulungan ngono. Wis polo meneh kowe malahan, Pak. Iki lho, Bapak kan murid iki. Ngono. Nek wani nulungi, wo iki mengko malah mungsuhe karo anak-anakmu dhewe. Wah, Durna bapakku. Piye Werkudara? Oh, bener sing dadi Kresna kakangku iki kowe. Werkudara. Aku sing dadi Kresna tulungono ya, Ger. Tulungono. Wah, tenan apa ora? Aku sing dadi Kresna. Aku sing dadi Kresna Werkudara tulungono ya, Ger. Wah, gawe wirang mulih wae. Ya ngono kae, Bapak nek isinke ngono kae. Wah, klepat lunga. Wah, terus lunga. Wis saiki arep njaluk tulung sapa, Mbah? Pokoke saiki tetep isih dadi tersangka. Antasena. Bapakmu wis bali, aku tak bali ya, Ger. Bali nang ndi? Bali kepiye? Bali mulai nang Saka 5. Werkudara ya wis bali tegese ora sida Midana-pati karo Abimanyu. Abimanyu slamet ya Antasena. Selamat piye? Bapak wis bali ning bapakne Abimanyu, Pak Lik, Mak Cilik. Piye? Iki mengko nek Paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne, durung rampung iki perkarane. Aduh, tulana ya, Ger. Tulana aku tak bali. Ora to dadi pesakitan, Kang. Ayo dibondo meneh, Kang. Dibondo meneh. Ya Dimas.